kenalaken sing dereng tepang monggo diraketaken. Nami kula Maria Yuliani. Loh, Maria Yuliani niki wonten artine malam jadi wanita, awan jadi laki-laki. Oh, ya ana paribasane ae karo wong ana kitri kene. Mboten turu, mboten melek, gluntung karo ngombe es degan. Mboten ayu, mboten elek, kenek digawa ning Tegalan. Lodrok Putra Persada dipimpin kalian Pak Mandor Kamari saking Gedangan. Lodrok sing kesuwur daerah Malang Selatan boten larang sampe dijamin puas mergane enten bonuse bintang tamune sik cilik Niken Sandri. Ayo lah apa dong mbok apa tak kira iki mau sing teko Niken Sarintri lho tibane kok telo lah iya tak kira Niken Sarintri tibane Windari nek bengi nek awan jenenge Narto hei kok iso ampe buat kalau ngono lho dosa lho nduk sik pancet nyambut gawe lawas lha pancet ta alhamdulillah jenenge pengane mboke kat biyen kat cilik ya wis lho nyambut apa ae nyambut gawe lawas sapa balon aduh jalan pembukaan iku lho iku kan balon ya ngitung ya kok hah ngitung lho aku durung menane wong kene kok oh menang to jeneng asli ta Niken Sarintri iku lak ya nama samaran waduh asline yo sapa mbahmu biyen jenenge mbok iki asline Nyi Siliti sik nek omong aja ngawur apa iku Nyi Siliti artine apa artine lamun buat lah ya jinjan ta oh sinjan iku jenenge kan mesti ana nyine iya Nyi Rosyati Nyi Sunahni ya ta kakesi lah jenengmu lah Nyi Siliti ilang nyine karo apa ning oleh apa dok untune pasangan ora wong jane ae lanang-lanangku enak gak dutu penak itu panas ke tutuk terus yo jadi desa bukan anak desa turu yo senggereng tenang terus maju mbak nah itu tanganmu duduk nyepir jangan masalah aja madem aku pas pengidung lho ya tidak ada orang Jawa kayak ngidung
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ